Ayo Mbak. Mbak Yuni, monggo. Ayo sini. Yeah. Bareng sekolah. Yes. Tiga dan empat. Washington, yeah. Eni Kusmiran, Yuni, Sarah. Suara angin, angin cenggerak di kuati. Coba. Sampai jumpa.
wonten Banyulangit. Iya. Mbak Yuni Sara sampun katur ngersake. Terima kasih, Mbak. Napa wau? Los Banyulangit. Napa? Sawangan. Sawangan. Ya. Bapak Hajat minta Sawangan. Ah, ampun repot repot apa, Pak? Tambah meli, mboten apa-apa, Pak. Heeh, rawuh ya, Nduk ya. Senengamu. Asemi ngene. Aja ngisi-ngisi tanah. Ya ora, kowe iki sing ngisi-ngisi aku. Padha lamongane. Oh, iya. Padha aku ya lamongan. Lamongane pundi, Pak? Mucuk ya. Ora cedak berarti aku nek mampir wae juga iso ngono. Yo, kepatoh njaluk sangu. Sawangan. Lagune Sawangan. Bapak sinten? Mbak Eni Kusmiran yo joget ae. Lah iya. Bayaran joget lagi sih. Los Jol. Oh iya, Los Jol nanti. Pak Ci. Pak Ci. Ya Pak Ci. Lah sinten malah sih.